menika superstaripun Madangkara yang setiap pentas tidak pernah izin, Winong Nawangsih dan juga Mbak Birgita Ayu sarjana seni dari Tulungagung dan Kediri. Selamat malam Pak. Karena kan kita kan tidak pernah izin toh Pak, hadiah ini ku nopo, jenengan kok tidak pernah memberi kita hadiah ngoten lho Pak. Perusahaan apa nih hadiah? Sama ini ora izin melu nyinden akhirnya dibayar. Kewajibanmu wis kok tindakne, hakmu ya wis kok tampa. Lho, mboten Pak, nek zaman sekarang itu ada self reward Pak namanya. Nah itu Pak. Apa kuwi? Self Self reward reward itu hadiah untuk diri. hadiah. Ya wis. Jenengan pemimpin toh Pak, pemimpin grup. Jangan dalang, kula sinden gitu. Jenengan sekali-sekali niku memberi hadiah kepada sindene jenengan. Oke, ngono beres. Sok minggu tak golekne beras kabeh. Beras? Beras iki godhol lho. Lah wingi kan sok minggu dino iki lho, Pak. Napa? Ya ngomong arep tanggapan ngene iso ngene hadiah. Lho, Terus aku kare beras wis to, khusus Winong karo Brigita sing masang aku dhewe. setok. Sile Pak, kita kan sinden, tugasnya nyinden. Berarti kita kan yang menyanyi gitu Pak. Berarti ya mau lho nang sawirane saka Pak Wakil Bupati mau lho kudu niki ya diweneak dhewe. Mau digawa dhewe. Kok digawa dhewe ya? Digawa dhewe ning ngetokne dalane cetil. Nah ya. Lambene tekan ndi? Kowe ora ngerti, ning Anjuk ya, Kiai Sepuh wis paring dawuh. Yen bar jam 12 bengi, cah wedok nyekel dhuwit ora ilok. Nah kenapa? Ora pantes. Lah napa Pak? Mut bangun pipi gombel. Loh, Pak, itu tuh tegese iki jenengan iku amanah, Pak. Masa sampai Pak Wabu kan sini nggih. Anu niki disalurkan ke sini gitu. Pak Wab, mau ngendika Pak Wabu mau ngendika ora ngerti lho kowe. Nalika masrake Pak Dalang niki mboten kangge sinden ning khusus kangge jenengan piyambak. Napa nggih? Kula mboten mirengi. Ora percaya ngono? Nggih. Aku yo ora percaya ya. Ayo nggih. Wis bareng ngono aku mau didum karo kanca-kanca pengrawit kabeh. Yo. Yo, sapa? Ngono. Iya. Aku cetil. Aja diumumne aku dang cetil ya. Lah yang bilang Mbak Birgita bukan saya. Lah kok tanganmu nampa? Lah kan sing Bosek kowe nampa. Lah kan sing cedak kula, Pak. Bendarane apa? Mbak Birgita. Yo karone kae. Oh, oke. Nggih, karena saya niku ngapunten Bapak Ibu kula niku menjabat sebagai bendahara sinden Madangkara. Dados uang saweran niku masuk ke rekening kula, Pak. Iya, menjahat. Nah, iki ditamani. Nggih. Sungkem sih karo dalange. 1 juta lho di rumah. Kanjeng. Aku dhewe ditamani ngono. Nggih. Didum. Ikhlas boten? Heh? Ikhlas boten? Yo nadyan ra ikhlas paling timbang kok lolone tampanana ngono. Mbok yo sing ikhlas Pak, Pak. Lho ikhlas wong iki dudu dhuwitku paringane Pak Wabu kok ya. Nggih, ngaturaken sembah nuwun nggih Pak Wakil Pak Wakil Bupati. Bupati. Oh iya. Ayo mulai jolong nganggo tentang sing akeh kaloro. Karena bang apa? Anu aja. Yang hits sekarang aja, Pak. Apa kuwi? Kusuma Wijaya aja. Wah iya, nggih Kusuma Wijaya. Coba diaturake Winong Nawangsih Mbak Birgita Ayu. Yuk bersama Madangkara Group. Oke.